Terus sing dandani Dita karo Suci, sing make up nggon wajah kuwi lho. Ngono, heeh. Sing rai kiwa kuwi Suci, sing rai tengen Dita. Kuwi biyen Eka ngono kuwi. Heeh. Saiki ya wah ayune ya seragame jan kebayake padha karo cet omah kuwi lho. Ha iya. Ketoke kok iso templek. Aduh, heeh. Mula Mbak Eka ayo rene, jumeneng sik, monggo. Mbak Eka jumeneng ya monggo yo mentara-mentara terus. Oh yo. Ae aoe. Ning ngarepe ibu-ibu kuwi ae. Ora usah ado-ado, ning kono ketutupan gong no. Iya. Aku njupuk mic kok. Oh iya, nggih. Bocah kok pintere kaya ngono. Kene ning ngarep kono wae Cahayu. Ya Allah. Oh alah, Nduk. Nggih. Aku mbiyen nemu Eka iki rung ngene iki lho kahanane. Nemu padakno kucing kok. Tegese aku iki ketemu karo kowe pisanan durung ngono kuwi. Nalika aku nyangik biyen dilalah Waranggana Adi biyen iki ana sing ijin. Terus mongko aku janji kudu genep 7. Mbak Suci kuwi sing goleki Eka kuwi. Ngono heeh. Wis Mbak Suci mangsa bodhoa aku golekno Waranggana tambah siji meneh. Syukur gelem gabung karo kanca-kanca Adi. Wah, Suci terus bablas golek kanca. Golek ning nggon papringan ning kalen-kalen. Nggih. Golek ning nggon selokan nggih. Terus ana kresek dikendangi kok joget bareng ditokke Eka kuwi nggih. Mula terus gabung karo awake dhewe. Pertama nek ora kleru mayange ning daerah Banyumas ning Cilacap kono. Oh, heeh Eka, heeh. Durung ayu ngene iki, biyen durung ngene iki. Heeh. Biyen iki wah nek wedakane ora kok putih malah dadi abu-abu. Nggih. Wedake iki templeke iki rung gelem lho ning rai kuwi. Ngono heeh. Sing jariki kuwi biyen sing jariki kuwi Pak Mangun sing ngegong kuwi. Tenan kuwi. Ngono heeh sing jariki kuwi rung iso jarikan dhewe kok. Iya mlaku ditetah kok. Heeh. Terus sing dandani Dita karo Suci, sing make up nggon wajah kuwi lho. Ngono heeh. Sing rai kiwa kuwi Suci, sing rai tengen Dita. Kuwi biyen Eka ngono kuwi. Heeh. Saiki ya wah ayune ya seragame jan kebayake padha karo cet omah kuwi lho. Ha iya. Ketoke kok iso templek. Selamat malam Cahayu, rasa merengut. Ora sayu ora pateken. Kok nesu ki ngapa ta? Kok nesu ki ngapa ta? Apa enek sindana padakno cet? Boten. Sing raine slewah masane jero sando apa piye? Ora. Apa enek rai kok siji beda sing dandani? Lah nalika semono lho jenenge Aku yo dek kaya dibel Mbak Suci. heeh. Melu Mas Bayu ya karo tak jawab Bayu sapa aku. Ya le muni ngono kuwi asli, heeh. Beb Mas Bayu lak kathah to, Bayu sinten ngoten kan. Mas Bayu Aji. Waduh toh. Nah, aku ya cocok lencir kuning ngene iki aku ya ngono. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah pancen tak golek iki pesinden sing dedeke semampe kok, Nduk. Alhamdulillah semampe kan dadi ya ketok tinggi ngeten to lencir. Ya, semampe iki semeter tidak sampai. Dadi ya mung sak cukupe. Ning nek duwe bojo kaya kowe cilik ngono ki malah ringkes kok, Wis ngirit. Kok saged? Ya wis umpama aku lunga, ya toh. Nggih. Kowe ora usah tak gandeng ning tak adahi kresek wis iso. Nggih. Lunga numpak pesawat ora usah tuku tiket cemplungke bagasi adahi tas iso lho. Nggih wong pancene kula mboten sinden wong daging kurban kok. Sinden adahi kresek. Ya aja nesu. Mbak Eka. Dalem. Niki panjenengan nampi dawuh kalih kula timbali Pak Mariadi kaliyan Ibu Kartikasari. Nggih. Kagungan kersa mantu. Lho. Nggih. Mantu saka linggane tembung sing dieman-eman kabeh metu. Nggih. Pak Mariadi niku nek dipirsani yen kowe ndelok Pak Mariadi aja saiki. Ning deloken nalika rekasane mbiyen.
direwangi melu wong 2012 lagi iso madeg dhewe. Teken tekun bakal tekan tepuk tangan untuk Pak Mariadi kuwi kena kanggo tolok ukur karo kowe Mbak Ayu. Luar biasa. Kula nggih konsistene etos kerjane Pak Mariadi menika. Ngopo kok Pak Mariadi kok kentos? Lho saiki wis meletos. Ora. Kuwi mau kentos apa ta? Etos. Oh. Dadi Ayo. giat senang. Etos kok etos ya. Etos. Nggih, etos kerjane. Konsisten iki aku niru karo Pak Mariadi. Nggih. Dadi konsisten kula niki wiwit lahir teko besok kanane ya manggah sakmene hae aku sok. Nggih, heeh. Ning ora apa-apa. Nggih to. Wong ki aja didelok saka casinge. Ning sing dadi lan niku suarane. Arepa panjenengan kuwi kaya tugelan debok paribasane. Ning aja disepelekke. Arepa sinden kaya maesan, aja disepelekke. Arepa sinden kaya pathok, aja dientengke. Ning suarane hebat lho kuwi. Ora masalah. Pak Bayu ancen senengane coba kuburan kok ro ya maesan tok. Sinden ayune kaya ngene kok masak. Aku iki dandan wis tak ayo-ayokno lho. Iya no, ya kudu no. Mas aku wis tak sing tak tiru lho. Apa ta sing tak tiru sapa? Darsini. Oh, Mbak Darsini. Kurang elok piye kok masakku sik dihina terus. Ora. Apa hatiku enggak sakit. Ora. Aku ora ngino ki mergo saka tresnaku karo kowe kok Nduk Cahayu. Kok ngeten. Heeh. Ya saiki anu ya tetembangan ya. Aku tak nyuwun dandang gula Sidowasih. Inggih. Ya. Sing bawa Mas Dedi Sugiartanto. Oh ngono, heeh. Ning tak suwun Mas Dedi jumeneng nyedaki eka ngono. Mboten sah, mboten sah. Kok ora sah iki to? Ora didelok wong mriko wis bingung malah. Kok bingunge piye? Karo bapak karo anak njiko rapot. Ora ta ya. Ayo Mas Dedi rene sik. Kene jumeneng nyedaki mbake kae kene. Monggo. Jebul kae sing tak anti-anti wis teko kene. Wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare. Sajake rada Gon jebul kae. Nggih. Mari kangen. Niki ugi dipun pundhut kalian Mbah No Kulit Petung Rejo Nguntara Nadi. Nggih. Nyuwun mari kangen pepiling kali sesideman. Ya. Yo, iki tak jodokke Dedi karo Eka monggo. Jodokke turne tembange niki Sidowasih. Heeh, terus. Nak romantis to niki. Nek arep nyium pasangane piye? Lho nyium karek nyium kok. Lah terus ngopo? Karek nyium piye? Lah piye to? Nek wajah tok wajah penak. Heeh. Rai tok rai. Lah terus nek nek petok rai lok ngene iki terus piye? iya. Kayak ngene iki Mas jadi pawakane gedhe dhuwur iki angel golekane. Ya malah gampang no gede dhuwur kok ya. Lho, enek saperangan sing angel digoleki. Soale maksudnya nek pas ya, rame pas job. kono sibuk. Nek pas rame job. Ayo dibawani sik. Ya Det bawanono. Wis, monggo. Kuwi anggepen kuwi ya kocape kekasihmu Det kuwi dadi. Gelem ya kuwi, ora gelem ya wis kuwi. Nggih. Wis gelem kuwi, ora gelem ya kuwi. Tak paksa to. Yo to asam lambung. Apa kates? Madhep rene to, Mas? Nah ngono lho. Kok saja anguk-anguk sumur. Pamintaku, ya Det, kaya ngapa? Katiasane wong iki penyanyi campursari ya enak ya. Golek ana ning YouTube Dedi penyanyi campursari. Tenan kuwi. Monggo ayo. Pamintaku
Nimas sida asih Piye Kakang Mas? atut Aku iso awake dhewe ngene Wis iki. dadi dhuwur men kowe iki. Ya piye carane digunakan kecerdasannya dong. Oh alah. Yang ini orang ini kapan iso petuk? Ya. Wong pinter ya ngono. Ayo. atut Digandel aja kurang dhuwur iki lho. Ya pas ngene sing wedok rada cendhek sithik. Apa ya wedok ngungkuli sing lanang ora apik. Iki lek dijak omong iki nyawang rayu orang ngeti talang ae. runtut tansah reruntungan Atut runtut tansah reruntungan. Kadya mimi Lan mimisen. apa Lan dijo- mituna. pasangan ora masuk kok dikeroyok wong dijotosi mimisen barang. Mintuna. Ayo. ing sarina sawengine Umpamane nyandak tangan kula mboten napa-napa lho Mas Dedi. Total mawon saja kok ndredeg duet karo wong ayu. Heeh, cekelen gandengen kuwi. Aja kaget arep drijine iki jempol kabeh. Niku ya padha karo awake Lho Mas, dhewe. iki enek jentike barang kok jempol kabeh kaya jahe ae. Ayo. datan ginggang Sarambute ora. sarambut Kai rayune to, Det. Ora usah kaku nek karo Kai sanggepen kuwi. Ingon-ingonmu. Ayo. Ingon-ingon kok dirayu. Dirayu ya pasangan. Mas Nggih. Dedi, Mas Dedi. kula ndredeg Wah, Lah kok aku wis wong lanang kok ndredeg iki piye? Wong lanang sing perwira, sing yakin ngono lho. karo wong wedok iki sing santai kok ndredeg kaya petuk demit. lah aku ki isih lugu lho jane iki Wis lugu, wis polos. Awas banget. Oh, Dedi sak glugu. Sak glugu. Ayo. lamun adoh caketing ati Tanganmu Kakang Mas. piye Aku gandeng ora cakup. Gowedi gitu. Tanganku sak meter apa sak senti. Lah kuwi jane tangan po jahe kowe iki drijimu kuwi. Coba dirangkul, Dedi dirangkul coba. Nggih. Nah. Wis ya anu Det ya anu angen-angen iki kaya wit dirambati tekek. Nek Mas Dedi ngrangkul aku yang ngrangkul ora cakup. Bareng Mas Dedi ngrangkul aku hampek rasaku. Itu gotot ngono lho. Lah iya. Dedi kaya nggawa tremos. Ayo Det. yen cedhak tansah mulan Nenoe sida asih pindha mimi lan mintuna Kula benakne benike Kakang Mas. Lah oh, lah ora sedeng bae iki. Wong ora ndek gulu. Aku Dedi akhir jase sesak ya ta aku blakone sedeng, nek blakone sesak jase sedeng. Dadi arep penek dhuwur mlentung ngisor ayo. Ayo. Hayo bareng Nimas hanetepi wajib Nah. Bojo Mas modal ayo. bojo kula religius kok. Tajwidnya itu loh. Elok. Sangat diperhatikan. Khol-kholah apa Mas? Khol-kholah apa? Kubro. Kubro. Oh, kubro. sida asih bebraya
Iki ana bebungah khusus sing gedhe dhuwur. Ya kene tak kei 100 iki ning bebungah. Saking Mbahno Kulit yo Mas Dedi. Ha. Khusus sing Gedhe dhuwur. aku yo gede. Ya, nah nek pancen kowe gedhe dhuwur tak kei 100 ya. Nek kudu dedekmu semono terus lho, ora entuk suda. Suda sithik ora tak kei. Masa mlaku rono rene nggo kursi. Ya karepmu, kowe nyedak aku rene kudu semono kuwi dedeke ora kena suda. Nek suda dadi cah cilik ora kena nggawa dhuwit. Ayo. Bre. Kudu dedeke semono terus ora entuk suda. Ya. Enak atraksi benteng kakek sih. Kadang jebur barang ketemu. Wah, ya nek itu didomo papat, wong wis sing ngewangi cah kuwi kok. Nyelawe. Ora iso iki nekno bareng aku kok. Oh, alah ger. Iki panggung wayangan nggo dolanan bayi. Bayi yo sampeyan gedene bayi wae batang. Yo, langgame Setiatuhu diaturke. Ya enggak, kaya ngapa suarane? Mudhun apa teng mriki? Ora nek ngono. Ora itu mudhun. Kudu joget kaya bondan kendi lho, ya ta. Kendi kok kendi lemah lagi iki kursi nek meleset piye? Ya tiba no, ora apa-apa. Tiba ora apa-apa. Iya lah. Ora nek pengalaman tiba. Iki ben go cerita. Ya enggak, langgame Setiatuhu. Maka Aku kang setya satu yen nganti saiki isin aja kuwi. Ngapote isin? Iya. Ngene iki aku ya ben ketok dhuwur. Iya. Mah koyo anu menek trampolin. Heeh. Ayo. Nano. Melampah nggih. Ya karepmu arep melampah berangkat. Kesepakatan. Oh iya. Kowe iki jane nembang apa pilihan lurah kok kesepakatan. Lah kok lek salah cakepane daripada Nggih, iya. baik dirundingkan dulu. Iya, Bude. Ora Lanjut, dirundingkan Bude. kan kudune Lah iya ya. Kok nyetret ae. melampah tapi datan asu. Mugi lestari. Yo. Yo, lanjut. Ini mudun ya. Iya ya. Mudun nggih. Nggih. Ora. Ditekke sak langgame sik bar langgam lagi medhuk. Munggah berarti. Heeh. 100. Wah, ngono kok etumen wis tenang ae tenang ya. Mugianto berkahing widi
Salam hangat ring kemanten anyar. Muga-muga tansah ketutup nyuwun Sembah nuwun Mbak Eka. Nggih, Byung. Nduk Eka. Kula karo panjenengan sowan ning pesu kene iki tak kandhani ya ngger. Mboten lungguh kula. Ora aku ning kono sik. Ayo terima kasih wis. Nggih. Pesu kene iki mbiyen kondang nggon Seniwati, ya. Pesu kene iki mbiyen taun 70-an iki kondang nggon Seniwati. Nggih. Kondang nggon pesinden. Mula nyangik ana kene kowe tetembangan ana kene kudu sing ati-ati. Kene iki nggon seniman. Nggih. Heeh, mula ayo kowe karo aku mung iso ndongake mantene. Kowe arep ndongake mantene apa, Cahayu? Inggih, mugi-mugi Mbak Manten kalian Mas Manten antuk jodoh, sejatining jodoh. Amin. Tansah antuk kinantenan putra tuwin putri ingkang soleh lan solehah. Nggih. Bahagia selamanya. Amin. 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 Dongane bocah sing isih SD, nggih, kuwi adate sok mandi. Nggih. Mergo isih apa isih resik, Sinten? isih suci. Sing SD sinten? Kowe Lagi daftar PAUD. aja nesu to. Mas aku kok gak tau dewasa to aku. Ning malah nganu awet enom kok kaya kowe kuwi, awet enom. Awet nom. Tambah umur tambah cendhek, tambah umur tambah cendhek, iya. Wes sesuai dadi jenglot aku. Iya. Sok kowe umur swidak kan iso andeng-andeng ya. Aja ngono to. Nggih. Ayo iki ngaturke nawala, Mbak Eka. Nggih. Iki ana sing ngersake pepeling, ya. Malik Slendro, Baris. Nggih, ayo, ayo. Malik Slendro, pepeling sapa wae. Aku nyuwun tulung anu 1 2 3 iki saka kene iki. Ayo, tengenku 3 nglerek rono. Ayo jumeneng. Bawa ayo, taram-taram turun. Ayo, kuwi pase dedeke wis pas sing cendhek sapa sing dhuwur sapa. Ah wis iki bener pisan. Pun Eka, dalem kenalno mboko siji kancamu kuwi, ben piye kene kenal. saking pundi? Wis kok kono sik no. Mriki. Heeh. Oke. Ndang. Selamat malam Mbak Dini, namanya siapa? Lho piye to kowe iki? Ya jenenge tak sebut sik kok. Walah iya, kadung akrab ya aku lali. Iya. Pak dadi pura-pura gak kenal ngono aku. Mengenalkan. Heeh, mengenalkan. Nggih, perkenalan kalih keluarga ageng mriki. Heeh, pesu kene. Heeh, asmanipun sinten? Derek tepang Mbak, Mas, Bude, Pak D, kula Dini. Kabeh disebut lino anu arisan RT kowe. Gak yo. Mbak Dini. Nggih. Panjangnya Dini Wahyu Indah Lestari. tak kira dinikmati. Suarane. Oh iya, bener dinikmati suarane. Nggih. Nggih. Heeh, bar dinikmati terus dinikahi ya ta. Nggih. Gak kualik to, Mas?
Piye? Mboten kuwi. Dinikahi lagi dinikmati. Nggih. Lah suarane iki ya sadurunge nikah ya ora apa-apa suarane kok. Oh nggih. Dinikmati. Iki meneng-meneng ketoke medeni saiki lho. Heeh. Iki meneng-meneng kejem ketoke ya. Mboten dini niku Kula saleh sinau kok. kalih amah. Nggih, Mbak Dini. Pidalem saka ngendi, Mbak? Omahe ngendi bocah iki? Oh. Ayu-ayu wong budak. Mas aku ditakoki kok. Sik mikir ki lho, Mbak. Ditekoki omahmu ngendi kok mikire balimu ya nandi. Lali aku. Oh iya lah, wis lali omahe dhewe. Kula saking Nganjuk, Pak Bayu. Ya, saking Nganjuk. Nggih. Saiki domisili ning endi? Solo. Si milimu. Solo. Terus ning Solo. Nggih. Nggih, terus napa kegiatane ning Solo dadi apa? Nggih, sak-sake. Lho. Waduh. Aku pancen seneng nglumpukke sing pokok-pokok kene ya. Sing pinter-pinter tak pateni ya. Pokoke saentene kula anu. Nggih. Saiki dadi apa ta guru? Tesih dadi guru apa ora? Nggih, kadose nggih. Oh nggih, ya Oh, muga-muga ngene, awet genep. oleh dadi guru. Genep pitu njleput. Iya. Heeh. Anu wis duwe bojo apa urung? Dereng. Urung. Wah, duh iya. Dereng kok buanten men pada promosi wae kowe. Mbak menawi ya. Nggih. Sapa ngerti entuk Joko kene ya ta? Nggih. Ah, iya. Kula nggih remen Mas teng mriki. Oke ya Senin kene, Nggih, Pak. Ya, wis. anyep-anyep ngoten. Iya, sesuk karya kene weh, ora Nggih. usah melu kancamu. Nggih. Weh, Wis tak suwitake karo Pak Mariadi, mbok menawa entuk karyawane sing ning CV ya ta? Iya. Wis seneng anyep-anyep to. Nyemplung kolam kuwi. Ya, Iki yo ya. lumayan ameng-ameng wong Nggih. panggung isore kolam ngene iki. Mbak Dini, yo jejere sapa kuwi, Mbak Eka? Nggih, Iya. nami kula Diayu Kusumaning Tias Siwara Kaji kok beluk. Weh. Iya. Niki Nggih, kula saking Madiun, kula saking Madiun, kula saking Madiun kota nggih. Kula sekolah ten UNS. Kula sekolah ten UNS niki nembe minggah kelas 3 semester 3. Nggih. pon jenengan kali niki mau Mas, aku gak gathuk iki. Aku arep teko wis teko ndi ya. Kuwi jenenge anu ngene lho. Niki sing jenenge- cak-cek. Heeh, sinden mlaku batu ya ngono kuwi. Cak-cek komputer iki ngono kuwi cak-cek. Sesuk gantine setrum Nggih, Mbak Ayu utawa Mbak Diayu Kusumaning Tias Ciwalang Kaci kok beluk dem-dem. Heeh. Nggih. Terus Ciwalang Kaci. Nggih, makasih ya Mbak Dem-dem. Iki mesti anake Pak Bak Ciwalang Kaci. Ciwalang Kaci. Mboten niku putra Mas Yogi Bagong, kuwi bapakne ya dalang. Nggih. Ngono, heeh. Adike ya dadi dalang. Lho, apa ora elok? Iya, nggih. Muga-muga engko sak omah ki pinaring ana laris kabeh. Amin. Ben ra pethuk. Nggih. Mbak Ayu ki sinden, bapake dalang, adike dalang. Adine mayang dhewe, pake mayang dhewe, ya ta Ayu nyindeni dadi ora tau sak omah nggih. Ayo Ben. ibumu maklar. Apa? Ibumu Ibuke penari yo. penari. Oh, Saya maklar. kira sing anu manajemen gitu kan Nggih. bisa. Mbak Ayu yo jejere saiki sapa Kak? Ayo kenalan kuwi Kak. Ayo. Selamat malam. Ayo. Adalah ngene iki wis genah iki anu feedback. Selamat malam Kakak. Lah. Selamat malam. Lah, piye to Mas? Piye? Tak tekoki kok ger untune tok ngene. Ya, mbok menawa kowe sing Rada tekon cedak, kurang rada anu coba rada cedak, cedaki, Mbak. cedak ana. Wong ki anglehe dhewe-dhewe. Laden-ladenane dhewe-dhewe. Nggih, nggih. Selamat malam. Biyane enek lho, sinden ngono kuwi mandi terus dadi tenan lho. Wong kok rumah saku. Ketoke dedeke ayu lho kok lentro. Lho ditekoki kok. Ya, paring asma sapa Mbak Ayu? Selamat Oh, malam. kula Pak Bayu. Nggih. Kok kalian jenengan kok gathuk atahe rombonganmu. Iya Pak jan rombongan kene kok. Gathuke to, Mbak. Ayo, paring asma sapa Mbak Ayu? Nggih, kula Gentari. Mbak Gentari. Nggih. Pidalem saka ngendi? Kula asli saking Kutha Susu, Boyolali. Wah, kota susu Boyolali, Nggih. Mbak Eka. Kota susu. Kota Susu. Nggih, niki asli nggih. Asli, jenengan ngersake susu mboten? Susu apa? Susu sapi. Oh, Boyolali kondang Nggih, susu susu sapine. sapi. Ha iya no, Nggih, nggih. pancen kono unjune kuwi. Yo, Nggih. dicipi sik suarane mbok siji. Mawa, yo bawa dandang gula pepiling. Wasita di, maka tak wiwiti saka Gentari sik, ya Gen, kaya ngapa? Nggih.
Lari sira ilok saiki. Ha iya. Amin. Goleke pangan sing lanang kuwi lho sing nyelendem. Ha iya. Nggih niku terah bojone kula lho Pak Bayu. Kuwi bojone sing nyelendem. Aku lagi calon kuwi calon. Nggih. Yo. Yo Gen. Wasitati saking prawi nasis Nano. Bebasan mung yo. Bebasan mung mampir ngombe. Pesinden iki yen sregep pelatihan, sregep gladhen ya ngono kuwi. Neng laras ya pleng. Mula nek pinuju leren kanca-kanca abdi gladhen kae kudu sing sregep ya Gentari. Nggih Pak Bayu. Nggih. Sregep iki kaya Pak Diratin kuwi lho. Pripun Pak Mbah Raden? Mayange 19 liramu tanggal 18 wingi pisan nggih. Ah iya. Mbah Raten iki sarwa sregep kok. Kancane rung mudhun ya wis mudhun sik kok. Arep ngecakne di abet. Iya. Yo, lanjut jejere. Ayo. Nano. Sulakeng limang waktu. Nano, yo. Kudu tansah dipun Hop, ayo jejere. Dini. Iku cagak agama pakartikang luhur. Hop, ayo. Jejere. Kula Ya. Lah sapa jejere Dini kuwi? ayu. Oh ya wis, ayo yuk, ayo, yuk. Nano, yuk. Adoh kentu mindak mungkar yakti urip Wes mangap. mangyo tentrem lair batin. Hop. Ayo saiki jatahmu. Ayo. Kula Ayo Gen. Nano, ayo Gentari. Bejan donya Kuwi. nyapa to kok? Kowe iki ngapa? Napas. ababku ben kanggo. Ayo, saiki geser Eka gening tengah. Aku kepengin ndelok wong papat jogete kudu padha. Ora entuk sing beda siji ora entuk, kudu padha kabeh. Duh padha. Kudu padha Eka ning tengah. Padha sinten? Ya pokoke kok sing gawe gerakan Gentari no kudu ngetutke gerakane Gentari. Ayo geser. Eka dimatke ora entuk beda lho ya. Nek beda pripun mengke? Oh, duite 100 balik kok. Santai. Loro kok entek lho. Yo, diatur sik. Kanggo nyarutang pulsa. Sing utangan kowe. Buka celuk sik Kak, saka kowe Kak dilanggamke sik. Nggih, monggo. Ya, Nduk. Yen wancine tansah dieling wis wancine padha nindakake andeng mandeng manyae sembahyang natapi wae dawuhe Terus, pangeran salat cagak ing agama
padha ora gerakmu. Ya sama. Bisa diputar kok streamingnya. Mboten Den Pak Bayu. Piye? Coba baleni. Jaringan. Ayo. Yen mancing dangdutan ayo. Didangduti ora usah gamelan ya ta. Mong karo kempul karo ya ta, karo gendang. Tak delok jogetmu gen padha karo kancane. Ayo coba gen. Tak deloke padha merawi. Oke. Padha. Beda. Coba. Yo bareng. Jiro lu ya. Yen wancine tansah dielingke. Wis wancine padha nindakake. Aten wis kumandhang wayahe sembayang. Natapi wajib gawe pangeran. Salat dadi cagake agama. Joget mengelap kacang. Kok mengelap kaca piye ta? Kowe iki jane joget kok ngecet. Iki gerakane gentari lek gawe gerakane mbok gawe pekerjaanmu ning omah. Ayo kok pekerjaan Mas. Padha pun to. Ya wis. Misal tidak ada itu namanya kreasi. Oh ya. Masa ya setiap orang harus sama itu Oh, kan iya. ora nek cirine. Oh ya. Ora nek ciri kasih. Pancen kowe iki ciri kowe ciri. Ora nek ciri kasih. Ya, nggih makasih. Nggih. Cek getari ning ngono sik, ikan ning ngono sik. Nggih, Malik Pelok. Monggo. Malik Pelok. Nggih, ayo. Aku nyuwun anu tembang kangen, heeh. Monggo tembang kangen diaturke. Ya. Monggo ayo. Dibawani sik gen, bawan ana gen. Nggih. Kangenku tanpa upama ku ya entuk. Sing ngendak, nggih. Ya, Dek, kaya apa? Kangenku tanpa upama. Anu-anuhe Mong sliramu kang dadi telenging ati. Baik, Kak. Dalem. Kancane dhewe saiki ana sing dadi penyanyi wingi bar rekaman. Oh iya. Penyanyi sing Penyanyi jaranan. Oh, penyanyi jaranan. Anu to, anu koleksi album-album jaranan Oh ngeten. iya. Wis aku koleksi apa-apa Jepang, koleksi Jepang barang ya. Anu Was lama sanggonku nunggu nanu yuk. among tansah leledah. Nyapa to? Bisa diinguk. Ora apa-apa, ngene lho Mas Tri ora bangga mempunyaimu. Omongno. Kencan pisan karo awakmu kae piye? Masuk angin terusan wong iki. Saking no mbok jak dolan udan-udan kan. Jak dolan-dolan ben enek momene nek aku karo Mas Tri iki ning ngisor udan-udan iso bermesraan ngono lho. Wis jan penak karo Mas Tri ya. Ning Romantis to. Romantis tenan bar kuwi wong loro mlayu bareng. Katokan. Gak pas udan-udan. Ya Ya katokan umur asale jaran ora katokan iki. Lah wong sinden apa ya karo katokan jarian kan iso bes Oh kapal. iya. Iya. Mbok menawa kowe karo Tridasteran? Ayo. Yo, tutuke. Ngeling ana rikala jaman ke Anoranno. Sliramu nate ngendika tresna lahir terus sing Yo, monggo buka celuk. Yo kan diaturke. Monggo yo. wayah wengi udan krimis ra umesu banyu kang tumetes dadi sesingganku nangis wong sing tak tresnani tega ninggal rakean wong jroning
Nggih. lewat kembang Yo. katresnanku. Yo. Ayo Engkang. Hijau, hijau, hijau mania. Yo Kang. Wayang wengi utane grimis ra wis banyu kang tumetes dadi sekenggonku nangis wong sing tak tresnani teka ninggalake aku suwene urip yen ora ana sliramu sumilire angin tansah duduk kalbu rasa kang tak agawe dadaku liwat kembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki tandangku yen rino wengi liwat kembang kangen aku nitip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa liwat kembang kangen aku nitip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis senang Batane aku mung tansah saja ngenteni baline endang manis esemu liwat tembang kangen iki wujud katresnanku. Terima kasih matur nuwun.